senang gemiring. Ayo, apa ngangkat tergantungan kepala. Anak laku rasa kasih gara-gara itu apa lagi? Sundar macio-cio. Kalau bisa nggak terasa bakal mau griget gue. Mo
Padha dipun eling atur sirahmu makan kelangkang Solo Melayu. Ladeno kuwi dane kanto malo. Ing kene marganing pati uparat. Iki wong perwira. Wong ndelok aja girang-girang guyu. Ana kanto malo, ukut nyawamu pati.
dene tungu salami mung alas eling-eling lukitaning alam eling lukitaning alam Dursasana pripun man liyane do gembrob ya sok malah kowe tengok-tengok nang kene iki karepmu ki piye ya liyane do gembrob ya sok kowe ora gelem ngimangili ngethuk iki karepmu ki piye ya arep ngethuk ngambi bingung le ngethuk karo nenong elek durang kethuk Bali ya sing maju sinten man pertama-tama sing maju ki mau Swatama. Swatama maju mungsuhe karo Setyaki. Swatama kalah mundur nggawa gada-gada dituthukke Setyaki Regina Wirasa. Gada dicukit lawan Setyaki, tampane Setyaki tuthukke sirahe Swatama kluthuk mak pekungkung gletak. Wis ora kalah digawe ning puskesmas mesuji wis ora ketampa kali. Aku nganti gumun. Lajeng sing maju sing kaping pindho niki mau Kartomarma. Kartomarma nyumbari kelawan Setyaki tanrusangkan praning dumadi. Wis mak jlingkrik ning pundhake Kartomarma si Anoman. Wis Kartomarma dipala gantang dening Anoman nganti tele-telete. Dicokot kupinge dene Anoman mak cethuet mak pekungkung gletak dadi bayangan tak tari madang ora doyan. Lajeng Surtayu ki rekane ya maju. Surtayu pripun? Surtayu ya kalah kali. Pancen Kurawa ki saiki ora ning petingane apa-apa. Kurawa ki petingane mung loro, siji kon madang, loro karo foto. Liyane kuwi ora ning meneh. Angger foto isih dhewe. Nganti ra krasa nek isih video bareng karo foto. Alah Kurawa. Gandeng kowe iki mau dadi tetungguling para sapa Kurawa tak jaluk kowe maju ya, Dur. Mungsuh kula sinten? Mungsuh mung eneng Setyaki eneng Anoman ya eneng. Mungsuh kula Anoman mawon man, Anoman tenang nggih. Sing ati-ati kaya lontan parupa gembong Siwelagiri. Nek nganti ora ngati-ati lembut mandang karya ora wurunga kewirangan kelangan kowe iki mau wis ora wurunga Kurawa ora ning pakeme apa-apa kok Le. Dapure Anoman kaya ngopo mriko lho goceke biase. Aja sumbar mengko ndek malah haber. Oh kula boten medhi dapure Anoman sinten banggane Anoman niku sepinten. Ning nggih niku lho Man. Anoman arep kethek dikaya ngopo ning tiyang niku apian kok Mas. Kalih yoga niku senengane nggo jajake. Kalih kula niku kulino dijajake kopi niku Anoman kok. Iki cah iki cangkeme mintra-mintri lho iki. Anoman niku pendhita linuwih, pendhita kondang kaunang-unang ing jagat raya. Ora-ora nek Anoman niku nek mungsuh kali kula niku bakal kalah niku mboten mesti menange Anoman niku mengke. Anoman niku wong digdaya wong nang tandangi dhewe man niku man. Apa padake cah iya cangkeme mintra-mintri iki. Kaya bar mendem ape wae wis. Aku dhewe sing bakal nyumbari marang dapur Anoman. Mengko Anoman aja tinggal klek. Sengguni dalem Pak Guru. Sengguni kelas pira? Kelas 3 SD Pak Guru. Sengguni wis sunat. Ah sampun. Ndelok ampun walah mudarat terus.
Surya maliki narya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadangi lan nyaya tunggil ibu Swita mring Gurupati jajilanat Setyaki Anoman wonten prembi kowe ngadhawuh wangune kowe bisa mundurake Wadyabala saka negara ing Ngastina nganti mendhong sak pendeleng gajah aja nganti kowe girang-girang gumuyu Konangan Karna Basusena lepasi jempari iki badal tulak ambyar kuwandamu ayo sinun ing ngawangga yen to nganti dina iki pusakamu kedhuwur tak lunjake nek ngisor tak dodokane bongko kowe Poto mirah ingsun priyatin Mas Pogeng mijil tuhu datanto karya sengkang rinemekan Gusti gelem rino sak sekarnya ing sinuwun nganggo sawangan sing kanthi permati Anoman bakal mati saka panganmu parat ayo Anoman mati ngadeg sing kandha sapa aku mati ngadeg yen pancen kowe ora mati ngadeg kudune kowe mbalekke marang pusakaku ing atase kowe kuwi mau ngregem pusakane mungsuh ning kenapa kowe milik gendong lali ora bapak aku milik gendong lali yo tak balekke marang kowe Nalendra nganggo Swam yung ngambang